kembali lagi di Radio Komunitas Merdeka Belajar Bosa FM 107,9 MHz. Be Smart, Be Better. Nah, di sini sudah ada Bu Alfi ya. Jadi untuk kelas 8 untuk pembelajaran bahasa Jawa dipersiapkan ya diri kalian, terutama kemudian persiapkan juga alat-alat tulisnya, buku-bukunya, buku tulis, buku paket, karena menyampaikan materi bahasa Jawa. Sudah siap nggih Bu Alfi? Oke, kalau sudah siap silakan langsung saja. Monggo. yang gini gimana sih Bu? Yang gini kan enggak sih? Boleh ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, para pamirsa, lare-lare kelas 8 nggih. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ibu Alfi Syakirina wonten ing giaran Radio Edukasi Merdeka Belajar Bosa FM 107.9 MHz. Be Smart, Be Better. Nah, alhamdulillahirabbil alamin dinten menika saged pepanggihan malih kalian Ibu Alfi Syakirina menawi minggu kapengker kados mboten saged wonten siaran radio ananging Bu Alfi sampun maringi tugas nggih. Wonten tugas, wonten media pembelajaran ingkang sampun kula postingaken wonten ing YouTube kadosipun dados lare-lare saged ningali materi babagan minggu kapengker menika babagan pariwara utawi iklan nggih. Nah, linkipun sampun kula share wonten ing saben grup mapel basa Jawi saben kelas 8 sampun sedaya nggih. Lah nika saged dipun tingali wonten YouTube. Lajeng minggu kapengker Bu Alfi nggih sampun maringi tugas babagan pariwara utawi iklan. Nah, tugasipun sampun kula damelaken wonten ing Google Form. Nah, lare-lare saged jawab pitakenan menika saking Google Form. Menawi badhe dipun serat wonten ing bukunipun piyambak-piyambak nggih mboten napa-napa. Nah, kathah ingkang WA Bu Alfi, Bu kula mboten gadah kuota, kula mboten gadah Google Classroom, kula mboten saged ningali Google Form. Nah, menawi mboten saged sagedipun diserat wonten buku piyambak nggih mboten napa-napa. Sing penting tugase digarap, dilaporke kalian Bu Alfi, mangke saged dibiji. Amargi menawi mboten wonten tugase, mangke Bu Alfi bijinipun kados pundi? Kan mboten saged nggih. Nah, saderengipun napa miwiti cobi disiapaken rumiyin napa buku tulisipun kalian napa alat tulisipun, buku paket, menawi mangke wonten materi ingkang saged diserat nggih langsung diserat mawon wonten buku tugasipun, buku tulisipun piyambak-piyambak. Nggih. Napa absensi daftar hadir kadosipun dereng kula serat wonten Google. Nah, mangke sampunipun siaran mangke cobi Bu Alfi serat wonten ing Google Classroom, mangke saged nyerat daftar hadir wonten ing Google Classroom saben kelas piyambak-piyambak. Menawi sampun dinten menika mlebet wonten ing piwulangan sekawan, Bu Alfi badhe ngandharaken babagan atur-atur utawi ngaturake pesan utawi menawi bahasa Indonesianya. Kalau ndak tahu bahasa Indonesia nih ngaturake pesan kuwi apa sih? Pesan kuwi bahasa Indonesia nih menyampaikan pesan lisan. Menyampaikan pesan lisan kuwi sing kados. Nah, biasane lare-lare sampun ngertos ananging mboten paham sing dikawuhi.
Nah, piulangan sekawan menika babagan atur-atur pesan menika kalebet wonten ing kompetensi dasar 4.4 yaitu menyampaikan pesan secara lisan. Berarti kompetensi dasar 4.4 itu berarti tentang keterampilan nggih, janjane menawi kegiatan belajar mengajar di sekolahan saged tatap muka, mangke praktekipun kados role playing. Nah, dados kados bermain drama, praktek wonten ingkang dados tiyang ingkang atur-atur, wonten ingkang nampi tiyang ingkang atur-atur menika. Ada yang jadi tuan rumah, ada yang jadi tamu. Nah, indikatornya untuk KD menyampaikan pesan secara lisan itu yang pertama, memahami wacana yang berisi atur-atur. Yang kedua, menguasai konstruksi kalimat untuk atur-atur atau menyampaikan pesan. Dados ten KD menika lare-lare supados saged nyerat atur-atur lan saged praktek atur-atur ingkang leres menika kados pundi. Nah, kangge materi pokok dinten menika wonten tegesipun atur-atur, tata cara atur-atur, lajeng wujudipun atur-atur, jenis-jenis atur-atur lan struktur atur-atur. Nggih. Tegesipun atur-atur, saderenge ten tegesipun atur-atur, lare-lare ten griya nate nampi tamu ingkang ngaturi kondangan bapak utawi ibunipun napa dereng nggih. Misale tuladhane wonten tiyang bertamu ten griya turi perso menawi dinten misalnya niki dinten Rebo mangke dalu jam 7 dalu bapak utawi ibu diaturi tahlilan utawi selamatan wonten ing griyanipun umpaminipun Pak. Nah, lah niku berarti kalebet atur-atur. Nah, atur-atur ing bebrayan utawa ing masyarakat panci asring ketemu tembung atur-atur. Nah, atur-atur menika ngemu teges ngaturi supaya wong kang diaturi kuwi teka ana ing sawijining acara. Berarti ngaturi tiyang supaya wong kang diaturi kuwi teka ana ing sawijining acara. Acarane tuladhane napa mawon? Menika umpaminipun wonten kenduren tawi slametan. Lajeng wonten kondangan, wonten slametan, rapat utawi ulang tahun, utawi sanesipun napa nggih? Ngaturi pasugatan lan sapanunggalane. Nah, atur-atur utawi undang-undang menika sanes atur-atur ingkang tegesipun ngundang wong kanthi swara kang seru nggih, ora ngundangi meneh menika sanes kados ngoten. Nanging atur-atur menika ngginakaken tata cara tinamtu utawi tata cara tertentu. Pramila tembung atur-atur iku mligi kang ngundang kanthi lesan supaya sing diundang rawuh ing daleme sing ngundang mau. Nah, atur-atur menika wujudipun wonten kalih, wonten atur-atur lesan, wonten atur-atur tinulis. Nah, atur-atur lisan tegesipun wong kang ngaturi temu lan matur secara langsung marang wong kang diaturi. Dados matur langsung ketemu kuwi jenenge atur-atur kan. Nggih menika nggih saged lumantar telepon lumantar. Lajeng ingkang nomor kalih wujudipun atur-atur ingkang nomor kalih menika saged lumantar tulisan. Nah, lumantar tulisan menika nggih saged
awujud surat undangan utawi nek saniki berarti saged lumantar HP, misale SMS, lan sak panunggalane. Sekarang nggih asringipun ngangge WhatsApp, BBM nggih mboten wonten. Nah, wau sampun wujudipun pesan lesan utawi atur-atur. Nah, sakniki nalika ngaturi nalika atur-atur menika menawi lesan berarti kedah manut kalian tata cara atur-atur. Tiang ingkang bertamu menika kedah wonten subhasitane. Nah, tata cara atur-atur kuwi wonten piyambak-piyambak. Sing sopan, rapi, lan prasaja. Rasukan kuwi berarti klambi. Kudune nganggo klambi sing sopan, sing rapi, sing resik. Paminipun tiang jaler badhe ngaturi tahlilan utawi ngaturi slametan, nggih nganggene nginggilipun koko utawi batik, ngandhapipun celana dawa utawi sarung nggih saged. Lajeng ingkang nomor kalih, pilih wektu sing pas. Nah, umpaminipun badhe ngaturi atur-atur berarti wektune kudu sing pas, ora pas dahar, ora pas tasih salat utawi sembayang, mboten pas taksih wekdal taksih istirahat. Mula kedah pilih waktu sing pas. Lajeng ingkang nomor 3, sakwise tekan ing omah, ing ngarep omahe sing arep diatur-atur, berarti diwiwiti ndodhok lawang. Tok tok tok. Terus assalamualaikum utawa kula nuwun. Nah, kuwi jenenge ndodhok lawan lan uluk salam. Uluk salam kuwi ngaturake salam. Mane assalamualaikum kula nuwun. Lajeng ingkang nomor sekawan berarti kan kalau wau sampun ndodhok lawang. Nah, sawise dibukake lawang lan dimanggakake mlebu dening sing duwe omah, mlebu kanthi sopan, ora kena grusak-grusu. Wong jenenge tamu kuwi ya kudune sing sopan. Aja langsung lungguh sadurunge sing duwe omah durung nyumanggakake lungguh. Iki kudu ngenteni dimanggake dhisik. Lungguh kanthi sopan sakwise sing ditamoni ngaturi lungguh. Menawi sampun lungguh, nah sawise lungguh ingkang nomor gangsal nggih, banjur matur apa sing dikarepake. Nah, isine apa sing dikarepake tiyang ingkang ngatur-atur kuwi isine napa umpaminipun? Tujuane napa nggih? Tujuane atur-atur menika tuladanipun slametan napa tahlilan napa kondangan napa rapat. Nah, menapa ingkang diaturake menika kedah cetha. Nah, ingkang cetha berarti kalebu napa mawon, misale kalebu dinane sing cetha, tanggale pira, jam pinten. Menawi mboten cetha akhire mboten mudeng ingkang diaturi pirsa. Menawi sampun, nah olehe matur nggunakake basa krama alus kanthi solah bawa kang apik. Ora kena mboten pareng grusak-grusu, kedah ingkang sopan.
Ingkang nomor 6 tata cara atur-atur ingkang nomor 6. Sakwise sing duwe omah nanggapi atur-atur mau lan rampung apa sing dikarepake atur-atur, banjur nyuwun pamit. Menawa disuguh unjukan ya kanthi sopan sadurunge pamit. Dados menawi sampun sampun matur apa sing dikarepake atur-atur, maksud lan tujuane menapa sampun di sanjangake, banjur nyuwun pamit. Nah, menawi sampun pamit menika pamitipun nggih kedah sopan, pamit kanthi sopan lan ngucapake salam atur panuwun. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa pripun nggih, sing penting sopan. Nah, menawi sampun rampung anggenipun atur-atur ten tiyang sanes ingkang nomor 7, tata cara ingkang nomor 7 leresipun nggih, sakwise atur-atur wis rampung kabeh, prayogane caos laporan marang sing ndhawuhi atur-atur. Dados yen wis rampung atur-atur, banjur laporan karo sing ndhawuhi atur-atur, sing ngongkon mau. Nah, ora kena mung meneng wae. Dadi kersane tiyang ingkang ndhawuhi menika ngertos, oh iki wis disampekni, oh iki durung. Dados mangke kersane mboten miskomunikasi. Nah, kanthi mengkono ndadekake tentreming pikir sing ndhawuhi lan sing didhawuhi lan sing ndhawuhi. Kados wae nggih, kersane mboten wonten miskomunikasi. Lajeng menawi tata cara atur-atur lesan sampun, menika wonten materi babagan struktur ukara atur-atur. Nah, dados menawi badhe atur-atur menika wonten ingkang bener lan leres menika kados napa? Nah, tembung atur-atur kuwi wau kan tegesipun ngakon, ngutus utawa ndhawuhi. Nah, atur-atur kuwi lumrahe kanthi lesan. Atur-atur duweni tudang supaya wong sing diaturi kuwi teka ing sawijining acara kang dianake. Nah, susunan atur-atur bisa kaandharake kaya mengkaten. Dados struktur ukara atur-atur menika kaperang dados 3. Ingkang nomor 1 ukara pambuka. Nah, ukara pambuka menika tuladanipun kados napa? Saged uluk salam nika nggih, saged assalamualaikum, saged nuwun sewu, kula nuwun, utawi sugeng siang Pak, sugeng enjing. Napa sanesipun menika ditegesi ukara pambuka. Tegesipun ukara pambuka. Perangan ingkang nomor 2 menika ukara isi. Ukara isi berarti salam sampun banjur isine. Nah, ukara isi kuwi yaiku ukara kang nuduhake maksud lan tujuane. Dados maksud lan tujuane kuwi dipun wastani ukara isi. Tuladanipun kepareng matur suwan kula ing ngriki dipun utus dening Pak Patmo bilih panjenengan dipun aturi ngrawuhi acara tasyakuran lairipun putranipun ingkang angka 2 benjang dinten Jemua Surya kaping 23 November 2020 tabuh 7:30 dalu. Menawi napa jenenge matur ukara isi menika kedah cetha nggih supados mboten bingungake ingkang nampi atur-atur menika. Nah, menika dipun wastani ukara panutup. Ukara panutup kuwi berarti tuladanipun nika nggih ukara panuwun lan uluk salam. Nah, tuladanipun kula kinten cekap semanten atur kula, saklajengipun kula nyuwun pamit.
Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika tuladhanipun ukara panutup. Struktur ukara sampun, lajeng jenise atur-atur. Nah, jenise atur-atur menika wonten kathah sanget nggih. Tuladhanipun menika wonten atur-atur tasyakuran nikahan. Atur-atur tasyakuran nikahan kuwi atur-atur kang ngisine undang wong kang ngrawuhi acara slametan nikahan. Lajeng wonten atur-atur tasyakuran ngarani bayi utawa akikah. Menika berarti isine ngundang wong kang ngrawuhi slametan ngarani bayi utawa akikahan. Lajeng wonten malih atur-atur tahlilan. Atur-atur tahlilan lumrahe dilaksanakake kanggo kirim donga wong sing wis tilar donya. Biasane keluarga sing ditinggal sing nganakake tahlilan kok mau kuwi bareng karo tangga teparo sing diundang. Menika atur-atur tahlilan. Lajeng wonten malih atur-atur layatan. Layat ngertos nggih. Nanging atur-atur layatan iki biasane menawi kali teparo nggih disiarake wonten ing masjid ngangge toa. Dados mboten setunggal-setunggal di atur-atur layangan, ananging biasane nek ten desa ten pundi-pundi nggih nganggene disiarake wonten ing masjid. Nanging menawi badhe ngaturi sedulur ingkang mawi aturan tuladhanipun sega, jangan lawuh lan sak panunggalane marang wong kang sepuh utawa dianggep sepuh kang ana ing sak kiwa tengene omah. Biasane kunjungan menika nek tengene Bu Alfi biasane menawi badhe bodo seminggu saderenge bodo. Nah, punjung-punjungnya ngeteri, misalnya nek badhe bodo berarti ngeteri napa nggih lontong opor. Umpamane salese badhe napa bodo umpamane nika kangge calon mertua. Nah, niki nek cawe wedok yang bocah wedok misalnya mangke menawi sampun dewasa sampun kagungan calon suami, nah menika saged ngaturaken kunjungan kangge calon mertua. Nika jenenge ngaturaken kunjungan, nyaosi hadiah kang arupa panganan, saged menapa mawon nanging jenisipun panganan. Ingkang nomor 6 tuladha sanesipun wonten ngaturaken uleman, yaiku padha karo ngaturake layang ulem utawa surat undangan. Nah, layang ulem menika isine warna kayata uleman nikahan, uleman uleman supitan sak panunggalane. Menawa wong duwe gawe pasang mulu, biasane sing duwe gawe ngutus salah siji wong kanggo ngaturi layang ulem. Nah, mestine kanggo ngaturake layang ulem kasebut diperlokake basa kang apik lan sopan. Tuladha ingkang nomor 7 jenisipun atur-atur menika wonten ngaturi pasugatan. Pasugatan kuwi napa? Pacetan. Nah, menawi bertamu menika jenenge misale tuan rumah badhe ngaturi pasugatan menika jenenge ngaturi pasugatan.
Nah, ngaturi pasugatan utawi pacetan iku beda karo atur-atur liyane. Bedane menawa ngaturi pasugatan iku angger ana tamu banjur tamune disuguhi pacetan. Mestine sing ngaturi mau kudu nyumanggaaken supaya tamune kersa nyicipi pacetan mau. Nah, anggone nyumanggakake kudu nggunakake basa kang trep lan sopan. Lajeng ingkang nomor 8 tuladha sanesipun menika wonten ngaturi dhahar. Bentenipun apa nggih kalian ngaturi pasugatan? Nah, bentenipun namung wonten ing dhaharane. Nek pasugatan berarti kan pacetan. Misale jajanan, roti, nastar, napa gorengan, napa sanesipun. Nah, menawi ngaturi dhahar menika ingkang diaturke menika sega kalih lawuh nggih. Menika jenenge ngaturi dhahar. Nah, kalau wau kan wujudipun atur-atur wonten kalih nggih, wonten atur-atur lesan kalian atur-atur tinulis utawi atur-atur tulisan. Nah, atur-atur lesan kalian atur-atur tulisan menika wonten bentene bedane. Nah, biasane ana kalane yen ditulis kuwi akeh nanging yen dilesanke namung sithik. Dados undangan uleman kae yen ditulis ing undangan kan kathah dawa, nanging menawi dilesanke namung sithik utawa kosok baline. Menawa sing ditulis jebule namung sekedhik nanging menawi diaturke dawa. Nah, menawi atur-atur mawa basa lesan kuwi kudu ngenggoni subasita. Subasita kuwi berarti unggah-ungguh lan tindak tanduk. Nah, kejaba subasita isine atur-atur kuwi kudu cetha. Umpamane dina, tanggal, wektu rone supaya wong kang nampa atur-atur kanthi lesan kuwi kaya sing dikarepake dening wong kang atur-atur. Mula yen ora cetha anggone atur-atur mesti wae bisa ndadekake bingung sing nampa atur-atur mau. Nah, kadosipun materi ingkang dinten menika babagan atur-atur sampun rampung sedaya nggih. Kala wau wonten tegesipun atur-atur, wujudipun atur-atur, lajeng wonten tata cara atur-atur, lajeng wonten struktur atur-atur, warna-warnane utawi jenis-jenis atur-atur sampun kula andharaken sedaya. Mangke Bu Alfi nggih wonten video pembelajaran, media pembelajaran mangke sampun kula posting ten YouTube. Kula posting ten saben WhatsApp grup kelas nggih. Lare-lare saged nyinaoni saking media pembelajaran menika. Menawi mboten nggih saged ningali siaran ulang wonten ing Facebook Bosa FM. Ngaten mawon nggih kangge materi dinten menika. Matur nuwun Bu Novi nggih. Matur nuwun lare-lare cekap semanten. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.